ngempani ayam maning guys. Di video tek sekitar jam 8 mau esuk guys. Ayamnya mau nih piak ngelin kejar guys, surung madang sang esuk. Sing tak wae wingi disit miki karo pitik krinyi limang jendela ki jagone tak tulang guys. Jarene bakal ditulang lah ya wis tak kletak napa iki nang wadah empan guys. Ya senajan pitik ayam raket tapi ya tetep tak rumah. Mbok sapa jarang esuk dadi akeli alhamdulillah ya guys. Lan ora tempani yo melas ngelin wong inyong nek ora madang bengelin guys hehehe. Ya wis disit ngene ngempani ayam guys, dedeke wis entek.